Egen edisi ngrewangi mae gawe longsongan. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane iki nyong karo gek nggawe bapal nek ning nggon daerah nyong kek bahasane bapal ngono ya. Nek asline sih ora ngerti bahasane apa nyong gur manut tok ning nggon kene kek bahane gur endok setengah kilo, gula pasir setengah kilo, uyah sejimprit karo SP di mixer ndang nganti ngembang nek nyong ora ngasih kental dan berjejak nek nyong. Terus ning nggon kono ditambahi karo terigu sing wis diayak kae setengah kilo. Ora tak mixer mong tak aduk nganggo spatula cek kene ora ambles adonane ngene iki lho. Nek nganggo spatula kek nek terlalu keras kek terus ambles kae. Terus mau kae tak tambahi karo parutan kerambil tapi sing wis diceki kae ya setengah kilo juga. Terus lengane iki ning kene setengah liter diaduk ndang nganti rata kaya ngono. Terus cetakane kek dipanasi karo diolesi lenga kaya ngono. Terus diisi ning kono nyong isine 3/4 cetakan didine kek mengembang kaya ngene iki lho. Ning kene dicek nek wis coklat kaya ngono ki wis mateng. Ning kene nyong ki sing original ya, ora tak wehi warna. Terus nyong ki ana sing tak wehi warnane ijo. Ning kene ki warnane ki rasa melon nyong jane ki maune kayak rasa pandan tapi kayak kelalen salah haring tuku pewarna. Nah setengah kilo mau kayak dadi ana swidakan kaya ngono kuwi. Terus tingki wis dibungkusi longsongan kayak ngene iki lho wujude. Ning kene gorengane kayak dipisah wadahe ning jero niki ana plastike ya kaya ngono kuwi lah men orang ngecepoh ya wis rampung tak pareng.